Gak tak neng dia. Patang motor. Tapi yo, ini neng ngadang-ngadang menawa kepethuk ya. Iki utuh. Iki utuh. Ya perabotane kae mau e. Ayo kae perabotane kae mau. Ayo. Gedang goreng monitor gedang goreng. Kae mau tuh ya. Hei, halo. Oh, oh. Aneh dingin. Arep bengi-bengi. Arep takdiran tapi rampung. Ah, wis ora rampung tunggale wis wingi kok ya le rame. Tunggale wingi ra le rame. Gedang goreng ada sing gak gedange pang lagi. Sik mburi ki ana montor akeh. Wis wis iki Om, siki yo. Mburi ana motor. Oke oke iki wong e karo aku RD. Ye. Tak itu kok apa wae? Loro iki. Yuk. Ming dalun-alun ya lewat motor itu. Ya urung indikasi lah. Nek sing ngarep malah nang ruruwi. Ini ya ora ngerti. Ya muka-muka ming dodolan tenan. Oh, banter-banter. Jadi menurut rekan yang tadi pembuntutan dari tadi itu 6 yang ada jumper kuningnya tadi itu sempat nantang-nantang orang. Tapi yang ditantang tidak berani. Kayak sing ngeruri aku mau sing ngontor telur lurus. Rating kanan terus kai. Neng di kanan, jak mubeng-mubeng kota, jak tebiran wae ya. Oh lurus ya loh. Wih lah ngetan. Oh lurus ya loh. Di, iki ya, bu, utuh ya teh. Mobilnya era gelem nyelip ngapa ya?
Oh ya melu buntut ya, ya kotor banget mas sampai enak buntut. Wah nyelip mobilnya, marah ya. Mobilnya mengetat kira ya. Wah kerembun malah mas. Halo, halo, halo. Loh, melu ngeblong. Melu ngeblong ya? Wah kayak dikasih halo asuh tung sume dong rayan masih kiwe ya ah wulah telan ganti ke bendera ini rombongan apa wong do tepir. Wah, sekawetan di rombongan ya. Eh? Masa dong gabung ini lagi? Oh, hilang yang telung aja. Oh, sini yang ngarep ya, gak apa. Hei, si alon-alon bayang anaknya terus ngapak ya. Duh, krimis masih. Yeay. Kalau emang rautan masih langgawannya perangkat oke banget ya. HT kamera karo awak nekon utan-utan tetep rawani. Dong apa ini?
Ngopo? Eh? Tak kira bocah-bocah itu tantang-tantangan kayak mau. Wah, alah. Udu. Oh, tapi aja dikapak-kapak sih. Udu, Mas, udu. Sengora nek meng dhewe, sengora dhewe. Aku ya bingung. Lebok ini. Mau mijun Pak mau cari dia aku benok ini. Iki. Masuk di sini tadi Pak. Jatuh dari dia kan kabur Pak. Heeh. Grup ini langsung lari. Yang lawan arah tadi. Lawan arah. Itu motor itu. Masih. Itu motor. Motor ini di motor. Lampu merah tadi loh. Ujung sana. Eh motornya yang ketinggal mana ya? Enggak ada yang ketinggal. Pak, jatuh tadi di sini. Terus masuk sana. Langsung lawan arah ke sana, arah sana. Mas Andos lihat Mas Andos. Lewat wetan ora? Motor telu mo. Iki tunggal Burono. Mlebu ngidul. Mlebu ngidul. Nggon ngendi? Nggon ngendi? Kudu sing iki pojokane to. Pojokan kono kae. Ana jenengan to. Oh, kae iki ngoyak. Ngejar tiga motor tadi itu. Tiga motor itu katanya dua motor terus yang bang ini ngejar. Lolos motor loro, motor antara ini motor loro nek motor telu bajane kabeh iki malah meh salah paham tapi wis terkondisi. Oh iya Mas sing aku. Wah jenengan. Oh, aku ya ora ngerti to. Menawa kok ketan ngentuku ya sak rombongan. Mas tak kira niki jenengan ngene lho. Nek klitih to Mas. Sengoro motor siji, wong siji ngono kuwi. Mesti boncengan. Jenengan ngapalin niku. Kene iki yo ngoyak. Dolan-dolan. Tak kira ini kene iki wong jenengan ngoyakin baliki. Wonge puter balik lawan arah, makane. Heeh. Melu baliki to. Ah jenengan tak kira rombongane iki lho Mas, makane tak ngopong. Nek klite sengora boncengan. Sengora wong dhewe. Mesti boncengan Mas. Rombongan to. Makane jenengan mau kan aku yuk tambah kuat banget aku. Iki buntali lawan arah iki mau motor telu. Telu. Kabeh ra helman to. Heeh. Ngerti ngono mau lak yo kepres to Mas. Awas-awas lho, awas ora nengah. Wis nek ngono dibubarke wae Mas. Sing ketinggal apa ning kamu? Satu. Dan bubarno wae kan ndak malah. Ha iya, wis. Gas premo ndi Mas delok Mas? Gas premo? Oh, tak kira nek go. Sik dunjal iki. Terus sing iki lho, karo nang loro. Nang loro. Wah, wow. Kabeh to. Heeh. Prano anune, wejine ana. Ana ngene iki cah cilik-cilik biasane. Urban. Api ra Mas, api ra. Oh, tak nggo wae iki lho, katoku kedodorane. Iki aku mlorot dia iki. Ora nggawa lho, ora nggawa. Wis nek wis bae Mas, langsung dibubarke ndak daripada wong kampung metu. Polisi. Wong kampung barang lho. Ngapunten lho Mas, aku malam tinggal. Ngapura aja nek aku sing bengoki tak kira bengokane. Oh Mas, sorry Mas. Ora apa-apa. Dodol ning ngono. Kaget aku. Ngono ora ana sing nek wedone kene ming dadi tokan lakone iku. Kae. Memeng. Wis bubar wae. Ngapunten. Siap. Yuk. Yo Mas. Ora. Jadi kok. Eh? Dicat yo.